Sing ngamine kebanteren utange tambah akeh. Jenengan nek gak ada utang ora usah susah. Ana wong kon duwe utang ora usah sedih. Duwe utang iku ora dosa. Sing dosa iku wani utang tapi ora gelem nyaur. Nak basa mriki mbayar napa nyaur? Nyaur. Kadang kan wonten tiyang iku wani utang tapi ora gelem nyaur. Oh, akeh. Mriki wonten napa kathah? Oh kathah, masya Allah. Nggih, aku ngerti. Wonge saiki pokoknya kudunge warna coklat. Pokoknya nek ora warna coklat ya kudunge warna kuning. Pokoknya nek ora warna kuning ya kudunge warna ijo. Pokoknya nek ora warna ijo ya kudunge warna abu-abu. Abu-abu kok. Pokoknya nek ora warna abu-abu ya kudunge warna pink. Ngeten Bu, kula briefing kawit awal. Mengke nek kula tanglet, kudunge werna napa? Mengke jenengan sak kersa jawab warna napa mawon, pokoke aja ireng. Soale nek wonge gawe kudung ireng iku berarti wonge baik hati dan sholihah. Sing gawe kudung ireng selamat. Saniki kan kadang kathah Bu. Ana wong ki wani utang tapi ora gelem nyaur. Hati-hati kagem tiang sing utang tapi niat ora nyaur. Rasulullah dulu pernah menolak untuk menyolati jenazah orang yang meninggalkan hutang. Rasulullah boten purun nyolati. Ana jenazah disuwuni tolong, ya Rasulullah nyuwun tolong untuk menyolati jenazah ini. Apa yang ditanyakan Rasulullah? Wong iki duwe utang apa ora? Oh, enggak ada Kanjeng Nabi. Ada harta yang ditinggalkan? Tidak ada Kanjeng Nabi. Wong iki ya ora duwe warisan, ke malah ninggal utang. Ya wis, kabeh sahabat nyolati kabeh. Kula mboten. Kanjeng Nabi mboten purun nyolati. Tidak mau menyolati. Mergo napa? Perkarane siji gara-gara duwe utang. Makanya sing duwe utang monggo diusahakan punya itikat baik untuk membayar. Soalnya kadang-kadang zaman sakniki sing utang iku luwih jahat daripada sing ngutangi. Nggih napa mboten? Sing ngutang jalan-jalan rono, jalan-jalan rene, andok rono, andok. Semerap andok. Hah? Andok itu makan di luar. Nah, apa nek basa Tulungagung napa? Marung. Gayane staycation bareng. Marung. Ya tak baleni maneh. Jalan-jalan rono, jalan-jalan. Marung rono, marung. Sing ngutangi ning omah mangan iwak tahu tempe. Ora pati jalan-jalan malah sing tiangnya ndugi temriki kudunge werna alah mbah rokok kelobot gambare codot utang ngotot nyaure alot ning Sumbawa kirim pasir ditagih ning WA malah di wonten apa kathah wonge kudunge werna gak mulih ae aku iki. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Yang penting apapun kondisinya, bagaimanapun situasinya, tetap ucapkan alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu jenengan nyuwun pengajiane diluk napa suwe?
suwe. Biasanya nek pengajian mulai jam 8, mantone jam pinten? Masya Allah. Oke. Ngantos dalu-dalu ngoten niku nggih? Masya Allah. Kiai-kiai mriki nek ceramah nggih sampai dalu ngoten niku? Ya Allah. Ora ndomble lambene. Ngeten ibu-ibu sekalian, kula badhe nderek tanglet. Tiang Tulungagung niki basane kasar napa halus? Halus napa kasar? Halus. Berarti nak ditimbali nyaute halus nggih. Ibu. Ibu. Ibu, ibu. Ibu. Sing melu nyauti kula dongakne rezekine tambah kathah. Sing meneng ae ngeweh ae. Meneng ae ngowoh ae. Tak dongakno sandale ilang. Nak jenengan sampun nate kepanggih kalih kula atau pernah mengikuti pengajian saya, jenengan sampun kenal kalih kula napa dereng? Oh sampun. Alhamdulillah. Kenal teng pundi? Alhamdulillah. Nggih. Dados ibu-ibu sekalian. Pun kenal sampun. Kenal teng pundi? Ya HP. Nggih ra apa-apa. Nggih sing sampun kepanggih atau pernah ningali kula teng ngene HP, pasti tahu ada sholawat yang pasti kula baca, entah di tengah, di depan atau di akhir. Sholawat niki pasti kula baca. Tapi khusus sholawat niki sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibackingi kalih sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jamaah sedaya, mangke gantos-gantosan kalih kula. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya, kula berharap grup sholawat purun ngiringi kula di lagu-lagu berikutnya. Allahu Akbar. Napa? Oh alah, kucing. Khusus sholawat niki monggo fokus rumiyin, khusyuk rumiyin, tenang rumiyin. Ngoten nggih Bu nggih? Shallu 'alan Nabi Muhammad. Salatullah, salamullah ala taha rasulillah. Salatullah, salamullah ala yasin habibillah. Monggo. ومنهم ما بأهل الباد رياء الله. Monggo.
ala mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat, sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Ken apa malih kula tingali wajah jenengan iki wajah-wajah wong sugih kabeh. Nek ana sing durung sugih berarti wajah-wajah calon orang kaya. Wajah calon haji, calon hajah. Wajah calon jenazah. Lan apa kok mboten purun lho. Lha sedaya niki lak calon jenazah to nggih? Tidak ada yang bisa lepas dari takdir mati. Aisma syi'ta fa innaka mayyitun, uripa sakarepmu tapi ilingo awakmu bakal mati. Nggih napa mboten? Sing nang nisor terop mati, nang jero kono mati, sing nang ndukur panggung mati. Kula keri-keri. Sedaya ke pasti mati, makanya gak usah wedi mati. Wedi mati nggih tetep mati. Gak wedi mati nggih tetep mati. Urip ditelateni mawon, suwe-suwe lah mati-mati dhewe. Cuman ngapunten, biasane sing mati dhisik iku sing lemu-lemu. Ora usah ndodeng kancane. Kuru tambah gampang cuklek-cuklek aneh. Lemu kuru mesti mati. Bah lemu, bah kuru, bah tuwa, bah enom, jenenge mati niku ora kondo-kondo. Tiba-tiba teko, tiba-tiba ndugi. Makanya kula jenengan urip tenggene donya digengken mados keapian, digengken cari kebagusan ngelakoni keapian gawe sango mati. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sing muni Allah tak dungakno duwite tambah akeh. Sing ora muni Allah tak dungakno wis pokoke urip ngono ae. Tanda orang yang beriman ketika mendengarkan ayat suci Al-Qur'an dilantunkan hatinya bergetar. Dibimbing dengan lisan kita, wajilat qulubuhum, hatinya bergetar, dibimbing dengan lisan dengan mengucapkan Allah. Kula ulangi sepindah malih poron jawab. Kula ulangi sepindah malih poron jawab. Poron. Fokus ye, konsentrasi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Pada hakikatnya kula jenengan urip tenggene donya niki namung dikengen ibadah. Isu ibadah, awan ibadah, dalu ibadah. Kula jenengan dikengen ngawula, dikengen donga terus-terusan. Kula jenengan dikengen fokus ibadah. Loh, maksudnya fokus ibadah niku pripun? Napa ngeten misale? Ibu-ibu sekalian, jenengan harus fokus ibadah. Sebelum sholat subuh harus sudah bangun, sholat tahajud. Setelah sholat tahajud jangan pergi dari sajadah. Jenengan wiritan terus sampai subuh. Mantun subuh, sholat subuh jangan pergi dari sajadah. Mantun sholat subuh jenengan wiritan malih sampai jam itu. Mengko jam itu sholat duha. Mantun ngoten dungo, terus jangan pergi dari sajadah. Mengko maca Al-Quran sampai duhur. Mari duhur, jenengan sholat duhur. Jangan pergi dari sajadah. Nah, napa-napa? Luwe. Langge, napa badhe ora masak? Bapake napa badhe ora nyambut gawe? Inilah banyak sekali orang salah mengartikan. Padahal ibadah itu bukan hanya sekedar koyon jenengan sembayang, koyon jenengan ngaji. Bapak mingkem kok diadak melu pengajian udah tak mangap. Lanjut ngarai nyampe nopo Pak kula?
Ayo. Kok mangap lho. Berarti ibadah itu bukan hanya sekedar jenengan sholat, wiritan, ngaji, napa ngoten niku mboten. Ibadah itu ada dua, ada ibadah mahdho dan ghairu mahdho. Ibadah mahdho niku nggih kados jenengan sembayang. Nah, ibadah ghairu mahdho segala aktivitas yang diniatkan untuk beribadah. Ana wong lanang nyambut gawe, tak niatkan nyambut gaweku gawe ngopeni anak bojoku, tak niati ibadah. Pahalanya sama seperti ibadah. Sama seperti ibadah. Yang mriki nek dijak pengajian iku pancene ngowoh tok ngoten niku nggih. Pahalane lho padha kaya ngibadah, padahal ora lagi ngibadah, ora lagi sembayang, ora lagi ngaji. Jenengan budal tenggene mriki aku tak niati melu pengajian, tak niati ibadah misale kados ngoten, pahalanya sama seperti ibadah. Sakniki kula nderek tanglet, jenengan budal mriki wau niate ngaji napa niat nyawang? Niat ngaji napa niat nyawang? Niat ngaji kali niat sing niat ngaji niate pun bener, sing niat nyawang monggo niate dirubah. Loh, sakniki dirubah mboten napa-napa, tidak masalah. Sebab innamal a'malu bin niat. Segala sesuatu tergantung pada niat. Ana wong mangkat tenggene masjid, niate sembayang, nggih oleh pahalane sembayang tok. Ana wong mangkat tenggene masjid, niat ngaji, niat sembayang, niat iktikaf, niat sedekah, niat silaturahim, pahalane malah dobel-dobel. Lah terus nek misale pun niat kathah dadi ora kelakon pripun? Itulah baiknya Allah. Nek jenengan duwe niat api niku langsung dicatet tenggene keapiane. Misale nggih, jenengan mangkat tenggene masjid, aku niat mengko tenggene masjid ngisi kotak infak. Tenggene masjid mriki wonten kotak infake nggih? Nah, wonten. Aku mengko niat ngisi nanggone kotak infak dhuwit 50.000 misale. Jenengan berangkat tenggene masjid, dadak nyampe masjid, duwite ora kegawa. Loh, duitnya orang kegawa, kebaikannya sudah dicatat. Asalkan orang disengaja, mengko disengaja. Aku tak niat, mengko sedekah kok dikari-karino. Ki padha kaya wong poso. Nek wong poso terus lali, supe nek poso terus mangan, batal napa mboten? Mboten, wong pancen lali, wong pancen luput. Beda maneh nek ana wong cerita, "Mbak, aku iki mau mbak, lali mbak, nek poso, mangan aku." Lah terus, yo pas eling yo aku ngombe dhisik. Ket bener napa salah? Salah, yo pas eling yo wis mboten saged. Pas eling, nggih berarti wis ora lali maneh. Boleh dilanjutkan, nek misale jenengan niku dihukumi boleh kalau misalkan jenengan bener-bener lali. Napa nak basane wong Jawa niku biasane kelalen nggih. Napa nek basa mriki napa? Kelalen napa kelali? Kelalen. Nek Surabaya kelalen. Ya Allah, kelalen aku ngoten. Nak basane Tulungagung kan alus nggih. Alus napa kasar? Oh alus. Nek Surabaya niku malah alus banget, Bu. Tiang Surabaya niku malah nek ditimbali, nek jenengan mau kula timbali, Ibu dalem kan ngono. Nek wong Surabaya, Ibu dalem ngoten. Apa kok ora percaya ngono sawangane. Sallu ala Nabi Muhammad. Ana wong niat api budal tenggene mriki, aku tak niat ngaji, aku tak niat silaturahim, aku tak niat pengen ngeramekno pengajian. Pahalane dobel-dobel. Baiknya Allah kepada kita kalau ada orang niat baik, niat tek niki lho langsung dicatat. Tapi nek nglakoni keelekan, nek ana wong niat keelekan, mboten langsung dicatat sampai keelekan itu benar-benar dilakukan. Contoh, ana wong budal pengajian niat kate nyolong. Kate nyolong dompet. Makanya jenengan hati-hati nek pas pengajian, barang bawaan jangan sampai ya itulah pokoknya. Ana wong budal teko ngomah, niat
nyolong, niat nyopet. Aku kok teko pengajian kepengen nyopet dompet, kepengen nyolong dompet. Nyampe meriki, saking fokusnya melu pengajian, ternyata lali. Ora sida nyolong. Kira-kira dicatet dosa napa mboten? Mboten. Mergo tasik niat. Apike Gusti Allah nek kula jenengan niat elek niku ora langsung dicatet. Sampai keelekan itu memang benar-benar dilakukan. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya muni? Yes. Pokoknya nek ditakoni do you understand jawabane? Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Yes. Shallu ala. Lah kula jenengan nek niat ngaji tenggene mriki, nek niat ngaos sareng-sareng tenggene mriki berarti niate pun bener. Lenggah tok tenggene mriki lho pahalane kaya sembayang 1000 rakaat. Julu suka saatan fi talabil ilmi khairum min alfi rakaatin. Longgone wong sesaat nang majelis ilmu ganjarane padha karo wong sing sembayang 1000 rakaat. Kira-kira jenengan nate napa mboten sembayang 1000 rakaat? Oh mboten nate nggih. Mungkin mantuk pengajian dicoba nggih. Dicoba, insya Allah mungkin legrek sikile jenengan. Mulane ora perlu sembayang 1000 rakaat. Jenengan pun angsal pahalai sembayang 1000 rakaat. Mung longgo tok atus ngeten. Bahkan Rasulullah menamai majelis seperti ini itu dinamai taman surga. Jenengan lungguh tegane mriki dinamai taman surga. Diniati napa malih mangkat tenggene mriki membentuk lingkungan lare-lare niki. Arek cilik-cilik niki. Ayo nak melu pengajian, engko mesisan silaturahim kalih wong sing ora tau ketemu. Ayo nak mangkat pengajian, mengko melu ngrungokno pengajian. Ayo nak mangkat pengajian neng kene kae ora masalah. Sing penting melu pengajian, sing penting lingkungannya dulu terbentuk. Sebab nopo? Bagaimanapun juga anak akan terbentuk oleh lingkungannya. Nggih napa mboten? Anak niku pasti delok lingkungane, delok wong tuane. Wong tuane iki senengane silaturahim. Wong tuane iki nek karo wong apike luar biasa. Anake niru. Napa kok kula ngomong ngeten? Soale ana wong kadang omahe jejer tapi gak akur. Wonten napa kata? Kata omahe jejer tapi tukaran, iri-irian, seledat, seledot, encap, plorak, pecucah, prengat. Sing biasane prengat-prengut wong lanang apa wong wedok? Tiange ndugi to mriki. Kudunge sajane kula jenengan iki saged niru ngeten Bu. Sekarang coba semuanya tangan kirinya diangkat, tangan kiri. Sing melu ngangkat tangan kiri kula dongakno iso budal umroh. Sing ora melu ngangkat tangane tak dongakno nek ngising sikile nekuk. Sampun diangkat sedaya. Monggo tangan kiri niku berarti mriki kiri nggih. Nek kanan kan iki, nek kiri niki kiri. Sudah diangkat agak tinggi, seret. Sekarang digerakkan begini. Jenengan lihat tangan kula. Nah. Sip, pinter, mantep. Sampun nggih, dirasakan pelan-pelan. Dirasakan gerakannya. Kiri sampun, sekarang tangan kanan diangkat. Agak tinggi. Sekarang digerakkan pelan-pelan. Pelan. Saiki diambung kelek kecute dhewe-dhewe. Jenengan tingali tangan kanan kali tangan kiri menika. Kok bisa tangan kanan kali tangan kiri niki ora tahu tukaran? Masing-masing punya tugasnya sendiri-sendiri. Ora tahu tukaran lho, Bu. Ya Allah, nek kiri gatel sing kanan sing ngukur. Nek kanan gatel sing kiri sing ngukur. Nek padha gatele ya kukur-kukuran. Ora kate tukaran, ora kate diperintah. Kukurno, ora usah langsung mangkat. Napa nak basa mangkat to mriki napa? Budal napa mangkat? Budal. Tangan kiri gatel sing kanan sing ngukur, nek padha gatele ya kukur-kukuran ora kate tukaran. Masing-masing punya tugasnya sendiri-sendiri, ora tahu tukaran.
Nek ono segala hal yang profesional sing maju tangan kanan. Ayo jenengan muni sing maju tangan. Salaman sing maju tangan. Arep mangan sing maju tangan. Tangan kiri iri napa mboten? Mboten. Tangan kiri duwe tugase dhewe, garuk-garuk silet. Apa? Basa alusnya silet apa? Ora ono ya silet kuwi. Napa coba nek tiyang Tulungagung ngarani silet napa? Hah? Bol. Apa itu? Wis sing temen aja dibujuki ta kula niki. Ya Allah, ngeten mawon Ibu. Kula nderek ngapunten nggih, bek menawa ada bahasa yang tidak sama antara Surabaya dan Tulungagung, bek menawa ada bahasa yang kasar, jenengan sepuro kula kawit sakniki. Ngoten nggih. Kula mboten niat kasar, mungkin karena perbedaan bahasa. Kadang kula nek takon ndak iku mau bahasa Jawa, basa halus selit napa dijawab bol. Mbok iku temenan apa ora ngerti aku. Lah kula kan ora ngerti. Tenggene Surabaya ora ana basa bol-bol ngono kuwi. Lho kok guyu ki ngapa? Lah mengke kula nderek ngapunten bek menawa ada bahasa sing kasar atau nggih bek menawa kasar kula nderek ngapunten. Mengke panitia nek kepengin ngundang penceramah sing basane halus, monggo ngundang saking bangsa halus. Ana demit, pocong, kuntilanak, wewe gombel. Monggo. Pun lanjut. Nyampe pun di wau kula. Kok iso bol iku lho. Tangan kiri punya tugasnya sendiri. Nek ono bersih-bersih sing ora iso dijangkau kali tangan kanan, tangan kiri sing maju. Tapi nek tuku perhiasan, tuku cincin didele tangan kiri. Kiwa nggih. Kiwa. Tuku gelang didele tangan kiwa. Jam tangan didele tangan kiwa. Tangan kanan iri napa mboten? Mboten. Engko nek ana sisae didele tangan kanan. Saling berkolaborasi, ora tahu tukaran, ora tahu padu, semerap padu nggih. Basa padu semerap nggih. Padu tukaran gegeran, nek tangan kanan lagi ning ngarep, tangan kiri ning mburi. Nek tangan kiri ning ngarep, tangan kanan ning mburi. Masing-masing punya tugasnya sendiri-sendiri. Ora kate iren-irenan. Jenengan nek iri kali uripe tanggane. Ora iso bahagia, Bu. Ora iso adem ayem urip. Nggih napa mboten? Berapa banyak orang kaya yang hidupnya susah. Susah niku duduk mergo ora duwe duit, ya duit akeh. Tapi susah mergo ndelok tanggane luwih sugih, ana tangga sing luwih sugih maneh atine lara. Ndelok tanggane kono koyoke luwih sugih maneh atine lara. Ora iso bersyukur. Ana wong rapati duwe duit tapi yo bahagia, yo seneng-seneng ae. Mergo napa? Mergo atine duwe sifat syukur. Kula paringi ciri-ciri, ana wong wedok ora pinter syukur. Napa ciri-cirine? Nek dijak pengajian kaya ngene, ora iso guyu blas. Mesem ora iso. Dijak tanggane, "Ayo Mbak, melu pengajian." Iya. "Ayo Mbak, mangkat Mbak." Iya. Ki ora iso guyu blas, metutut ae. Selama pengajian, ya ora iso guyu. Yo mencep ae. Mulih ditakoni karo sing lanang, "Lho Dek, wis teko Dek?" "Wis." Loh, lala nopo? Mulai pengajian kok dadi jahat? Aku gak jahat. Ancene modelanku kaya ngene. Melu pengajian iku lho atiku lara ndelok ibu-ibu, Mbak Tun gelange 5. Mbak Yu gelange 7. Nah aku ya ono yaene gelangan karet. Ngoten niku berarti ora terima karo nikmate wong liya, ora fokus karo nikmate dhewe. Ket padahal enak niku sawang sinawang, Bu. Nggih napa mboten? Ketingalane jenengan delok tanggane kaya-kaya enak. Tanggane ningali jenengan ya kaya-kaya enak. Wong padahal enak niku ora iso dipadakne. Sakniki kula nderek tanglet.
Panganan nopo sing paling enak? Bu. Bu. Panganan sing paling enak niku panganan nopo? Panganan sing enak niku panganan sing doyan. Saenak-enake panganan nek ora doyan ya ora. Nggih napa mboten? Ana panganan sing terkenal mahal harganya. Larang regane nak didol tenggene pundi-pundi niku ya Allah larang. Buah duren. Niki buah sing larang terkenal kabeh wong seneng. Tapi kanggene wong sing ora doyan duren ya ora penak. Nggih napa mboten? Kabeh wong muni enake mangan duren, tapi kangge sing ora doyan ya ora penak. Iku jenenge ilat kere. Barang dikei mangan tahu tempe, ya Allah, telep-telep, semerap telep-telep. Telep-telep niku napa nak basa mriki napa? Oh, napa? Oh, telap. Telap. Barang dikei tahu tempe telap. Bener nggih basane nggih? Barang diparingi tahu tempe mangane telap. Mergo napa? Nikmat iku ora padha. Ana wong ditumpakno mobil apik regane 3 M, barang nembe mlebu mobil. Oh iki koyone AC-ne kademen iki cilikno AC-ne. AC-ne keciliken iki gedhekno AC-ne. Barang ditumpakno trek guyang-guyu. Iku jenenge balungan kere. Duite akeh, tapi balungane balungan kere. Ya ora apa-apa, ora masalah. Wong tapi intinya adalah nikmat itu ra iso dipadakno, nikmat dirasakno dhewe. Enak niku sawang isi. Nah, jenengan ningali kula ngeten iki enak napa mboten? Enak, kari nyekel mik ngoten nggih. Kula ningali jenengan nggih penak, Bu. Ya Allah. Wong ngepeh iki ya. Ngepeh iki ya wong ngepeh. Iya ya ngepeh. Wong ngepeh iki ya cek seger-segere awake. Kira-kira duwe utang apa ora? Sing duwe utang kan ora ketara, Bu. Boten ketinggal. Mergo napa? Enak niku sawang sinawang. Nikmat dirasakno dhewe. Maka kula jenengan ayo bertekad, urip kudu tambah apik, urip kudu tambah barokah. Barokah itu apa? Barokah itu ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan, bertambahnya kebagusan, tambah sae. Biar apa? Biar putra putri ini juga sae, wong tuane solih soliha, anak-anak iyo solih soliha. Dan yo senenge jenengan gadah anak solih soliha, seneng napa mboten? Seneng. Anaknya sore-sore wis adus. Loh, kok ayo teman arep ning endi arep budal ngaji, Bu? Ya Allah rek, senenge rek anak budal ngaji. Lah sampean kok sregep budal ngaji? Iya soalnya aku ingin delok ibu sregep mangkat ngaji, sregep mangkat pengajian, ibu sregep belajar ngaji, makanya aku kepengen kaya ibu. Seneng napa mboten? Seneng. Makanya ojo sampai orang ngaji, ojo sampai orang nambah ilmu, ojo sampai orang nambah keapian, biar hidup ini barokah terus. Nah jenengan semerap lagu sing biasanya kalau betul ngeten. Gatekno sira kabeh rikala zamane nabi, sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengaken ya Allah wong kari muni ji ae ora gelem ji yo kaji pripun iki sampun apa lanjut ya nek lanjut muni ji urung ayo tak baleni maneh kalih madosi nada nggih monggo gatekno sira kabeh rikala
zamane Nabi sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengaken ngaji ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi derek tuntunane Nabi ngaji tansah dadi gegerane insani wong mukmin senenge ngaji. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Alah, ya wis kaset. Kayak nyanyi tak enak-enak. Ngaji tansah kono pengen kok. Mangga nggih, kula kalih diringi niki nggih. Mangga. Gatekno sira kabeh rikala zamane Nabi sahabat tabiin lan para wali iku ngandhakaken ngaji bertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi derek tuntunane Nabi ngaji tansah dadi gegerane insani wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo. Berhenti dulu sik sekedap ora terima aku sik ngapunten iki sing nabuh wis penak iki sing nyanyi wis tak enak-enakno iki terus sing keri cokot boyo kuno ngene to muni kan gampang liriknya kan gampang ya Allah kok yo mek ngene tok nyetan Bu ayo tak uruki mangke ben tomat muni wonten papat sing keri cokot boyo niki asline terus yang kedua rodok munggah sing keri cokot boyo sing ketelu ana mandeke sing keri cokot boyo kepapat ana di sing keri dicokot boyo sampun saged napa mboten sampun sik mas ayo sedaya sing keri sik sekedap sing melu muni tak dungakno iso ziarah Mekah Madinah iso budal umroh sing ora melu muni ayo mangga teman sedaya sing keri cokot yo munggah sing keri cokot boyo mandek sing keri cokot boyo ana dine sing keri dicokot boyo saged nggih saged coba jenengan dhewean saiki monggo sing keri mantep sing keri mantep terus sing keri boyo ana dine sing keri dicokot mantep mangke mantuk ditangleti tanggane pengajian oleh apa boyo ayo mangke kula baleni malih langsung disauti ngoten nggih gatekno sira kabeh sing kala zamane Nabi sahabat tabiin lan para wali iku nglandhengaken ngaji ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi derek tuntunane Nabi ngaji tansah dadi gegerane insani wong mukmin senenge ngaji monggo sing
cepet boyo, sikeri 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 cepet boyo. Gimana yang di belakang, lanjut? Yo, bersama Nyu. Kok iso? Sallu ala Nabi Muhammad. Pripun, sampun ngantuk napa dereng? Niki lanjut terus berarti nggih? Alhamdulillah. Ibu-ibu sekalian, urip barokah niku maksudnya napa? Nambah keapian. Ana wong kok ora ana nambah keapian, berarti uripe ora barokah. Loh, napa nggih? Nggih. Wong barokah niku ziyadatul khair, nambahi kebagusan. Ana wong kok tambah pinter, bendino tambah pinter, tambah pinter, tambah pinter, tambah pinter. Ilmune manfaat, berarti jenenge ilmune ilmu barokah. Do you understand? Ono wong kok tambah soge, tambah soge, tambah soge, tambah soge, tambah soge, tambah soge, tambah loman, tambah dermawan. Berarti donyane donya barokah. Ono wong tambah umur, tambah sergap ngibadah, tambah sergap ngibadah. Berarti umure umur barokah. Ono wong wedok tambah suwe, tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu. Berarti iku jenenge wong wedok gembrot. Barokah itu loh. Ini jenengan kedah hati-hati nggih. Mboten kula mboten masalah gembrote. Soalnya ngeten Bu, zaman sudah berubah. Zaman sudah berbeda. Nek wong zaman biyen akeh wong loro mergo kurang mangan. Saiki akeh wong loro mergo kakean. Nggih napa mboten? Ya Allah, jenengan tingali kabeh penyakit, semua penyebabnya siji panganan. Dari mulai penyakit asam aurat, darah tinggi, kolesterol, napa? Ngambung. Oh, asam lambung. Semuanya mergo nopo, mergo panganan. Ya makanya kedah hati-hati, dijogo. Maksudnya nopo? Maksudnya iya oleh Bu, lemu ra apa-apa. Kadang wong kan beda-beda nggih. Ana sing awake niku senenge awake kuru. Ana sing awake senenge lemu. Malah gek ngapunten, kadang-kadang sing kula sedih iku wong wedok ora bahagia karo awake dhewe. Sedih kula susah. Wong wedok kudu bahagia karo awake dhewe. Bah lemu, bah kuru kudu bahagia. Ora usah mencoba menyenangkan semua orang. Yo kudu seneng karo awake dhewe. Apa maneh nek bojone pengertian, apa maneh nek wis lanang, wong lanang kadung cinta, ora apa, Mas yo lemu-lemu. Ana wong wedok karo wong lanang saling jatuh cinta. Mas yo sing wedok lemune kaya apa? Awake gawedhe. Takok nanggone sing lanang, "Mas, aku iki lemu apa kuru, Mas?" Jare sing lanang, "Sampeyan iku gak lemu, Dek, montok." Ya ora masalah mergo wis kadung cinta. Sing wedok awake gawedhe, moro-moro njaluk nanggone sing lanang, "Mas, aku kepengin munggah gunung numpak sepeda ontel, sampean gonceng, Mas." Pen gelem apa ora, Mas? Sampean gelem apa ora? Ora apa-apa, Dek, ora masalah. Tak lakoni kabeh. Akhirnya budal munggah gunung numpak sepeda motor sing lanang sing gonceng. Karo sapa ngomong jomplang iku? Ora kok, nggih mboten lah.
Sing lanang sing gonceng, sing wedok ning mburi, jare sing lanang. Jare sing wedok abot ta, Dek? Enggak. Sing wedok takon maneh, Mas abot ta, Mas? Enggak, Dek. Nyampe dhuwur pedae rompal kabeh. Ya ora masalah, sing penting bahagia. Kudu bahagia karo awake dhewe. Lemu kuru ya tetep alhamdulillah. Tapi makanan tetap dijaga, panganan kudu tetap dijaga. Ngoten nggih Bu nggih? Urip kudu tambah barokah. Kula yakin sing hadir mriki pengen anak-anake solih-solihah kabeh. Anak solih-solihah itu idaman semua orang tua. Ada ciri-ciri anak solih-solihah. Kok ono ciri-ciri niki ning nggone anak putune jenengan, berarti dia adalah anak solih-solihah. Apa ciri-cirinya? Ketika di rumah dia membuat senang. Ketika di luar rumah dia membuat tenang. Tabelani mana? Ketika di rumah dia membuat senang. Di luar rumah dia membuat tenang. Ngeten mawon tak bagi. Mriko regu A. Batese niki. Mriki regu B. Mriko regu C. Regu ngadeg-ngadeg. Lan jenengan ngapunten, jenengan pasti ora kerasa. Jenengan niku pun ngadeg sejam lho. Pripun? Sampun napa lanjut? Apa ya ora mingkem ngono. Ayo regu A. Anak solih-solihah ketika di rumah dia membuat senang, di luar rumah dia membuat tenang. Regu A iki lemes. Ayo regu B. Kancane dijawel, ayo melu kabeh, melu kabeh. Ketika di rumah dia membuat, di luar rumah dia membuat. Tepuk tangan untuk regu B. Mantep iki semangat regu B. Ayo, regu ngowo-ngowo. Ya. Anak solih-solihah ketika di rumah dia membuat, di luar rumah dia membuat. Anak solih-solihah itu di rumah dia membuat senang, di luar rumah dia membuat tenang. Kok bisa neng omah gara seneng wong tuane? Delok ibuke lagi masak, Bu, mboten usah masak, kula mawon. Ana ibuke lagi nyapu, Bu, mboten usah nyapu, kula mawon. Ana ibuke lagi ngepel, sapa ngomong prek iku? Oh samuni prek iku lho. Lho ana kok Bu, lare nyenengno kados mboten niku wonten kok. Biasane ciri-cirine kudunge werna ireng, kelambine werna ireng. Pokoknya apik-apik gawe kula. Apa? Ngomong apa? Ana anak kira gelem delok wong tuane susah. Ibuke lagi masak. Bu, mboten usah masak, Bu, kula mawon. Ibuke lagi ngempel, kula mawon, Bu. Mas yo ta lanang, Mas yo ta jaler. Bu, kula mboten saged masak, Bu. Ibu sing masak, mengke kula sing resik-resik omah nggih. Ngono. Ketika di rumah dia membuat senang, di luar rumah dia membuat tenang. Neng jobo nggarai tenang. Anake pamit, Bu, tak pamit medal nggih. Iya, ora apa-apa. Ibuke ngerti karaktere anake apik. Terus mantan ngoten dadak Gang Diluk krungu suarane anake ning gone masjid. Hayya 'alas shalah. Seneng napa mboten? Seneng ya Allah, anakku ya Allah. Ngoten. Di rumah dia membuat senang, di luar rumah dia membuat tenang. Tapi kalau anak tidak solih-solihah, di rumah dia membuat susah, di luar rumah dia membuat gelisah. Tak boleh di mana? Di rumah dia membuat susah, di luar rumah dia membuat gelisah. Regu A. Ayo regu lemes iki. Oh ya regu A iki wonge tuwa-tuwa iki. Ayo. Ketika di rumah dia membuat, ketika di luar rumah dia membuat ngamuk regu A iki. Regu B. Napa? Regu sik ya, sik sabar regu sik. Regu ngomong-ngomong to. Sabar. Anak tidak solih-solihah, di rumah dia membuat susah,
di luar rumah dia membuat gelisah. Monggo, regu B. Anak tidak solih-solihah, di rumah dia membuat, di luar rumah dia membuat. Tepuk tangan untuk regu B. Ayo. Ayo, wong, ayo. Anak tidak solih-solihah, di rumah dia membuat. Alah. Di rumah dia membuat susah, di luar rumah dia membuat gelisah. Ono ibuke lagi masak ribet ra karu-karuan. Nak, tolong tukokno gula diluk, Nak. Sik. Nak basa mriki sik napa mengko dhisik? Sik. Ono ibuke lagi ruwet masak. Nak, minyak entek, Nak. Tolong tukokno minyak. Sik. Nak, tolong, Nak. Ibu perlu bantuan, Nak. Tukokno uyah diluk, Nak. Sik. Lare mriki wonten sing kados ngoten? Kathah. Wonten apa kathah? Larene ndugi to mriki? Kudunge werna ngapunten nggih. Sing gawe kudung ireng ning kene ora mek aku tok. Tak delok yo akeh sing gawe kudung ireng menika regu C, regu B ki tambah akeh sing gawe kudung ireng. Ayo kudung ireng sing jenengan maksud wonge nang isor panggung apa ning dhuwur? Tetep ora mek kula tok. Ora mek kula tok. Ayo berdua ayo. Ayo sing jenengan maksud wonge lungguh apa ngadeg? Ora ono sing ngadeg kok. Sallu ala Nabi Muhammad. Dados ngeten, ibu-ibu sekalian, punya anak solih-solihah adalah dambaan semua orang tua. Kabeh wong tua kepengin anak-anake solih-solihah. Kabeh wong tua kepengin anake manut. Nggih napa mboten? Carane pripun anak kedah diparingi ilmu agama. Keyakinane kedah kuat. Wa il qala Luqmanu li banihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah innasyirka la dzulmun 'adzim. La tusyrik billah, ojo sampai nyekutokno Gusti Allah. Sing yakin kali Gusti, anak keyakinane kedah kuat. Anak ojo sampai ora iso ngaji. Nek sampai anak ora iso ngaji, susah jenengan. Soro jenengan, nangis jenengan. Sopo sing ndongakno jenengan pas sedo? Jenengan nek anak iso ngaji seneng. Wayahe nazak sakaratul maut badhe meninggal. Anak nang pinggire maca Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Anak kedua maca Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Anak ketiga maca Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Seneng napa mboten? Seneng. Anak terakhirnya keli tangan ibu, kuat bu, kuat. Anak lo iso maca Al-Qur'an kabeh. Anak ora iso maca Al-Qur'an susah jenengan wis kate sedo, wis nazak sakaratul maut. Jare tanggane, ibumu wacakno Al-Qur'an iku wis kabeh gak ono iku. Wacakno Al-Qur'an ora iso aku, ora iso maca Al-Qur'an. Wis bukakno YouTube ae lo YouTube. Murotal ae lo murotal YouTube. Dibukakno HP, dibukakno YouTube, dibukakno murotal, dadak metu iklane Shopee. Susah napa mboten jenengan? Susah. Sedih, Bu. Makanya anak kedah saged ngaji, cari lingkungan sing apik ben katut apik. Jadi kalau jenengan biasa mendengar ada istilah akhlak. Akhlak itu apa sih? Akhlak itu tingkah laku yang menjadi kebiasaan. Biasanya
dilihat ketika orang itu sedang shock. Nah, yang keluar dari lisan pertama kali ketika jenengan kaget sing metu napa Abu kaget nggih. Kula tambah kudu guyu sebelah kene kok. Wis ngowo tambah. Ngapunten. Ketika ada orang kaget, pas ono wong kaget, apa yang pertama kali keluar dari basa haluse lambe niku napa? Apa yang pertama kali keluar dari congor? Itu mboten ngapunten. Apa yang pertama kali keluar dari lisan? Sing metu teko lisan pas jenengan kaget dadak innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Masya Allah, la ilaha illallah, afdalu dzikri fa'lam annahu. Sampeyan kira aku mayat ditahlili. Ngapunten nyun sewu, ana wong kok metu niki apik-apik lafaz Gusti Allah, berarti dia termasuk akhlakul karimah. Sedangkan ada yang kedua waliane akhlakul karimah, napa menika akhlakul madmumah, iku waliane akhlakul karimah. Ana wong kaget sing metu teko lisane niki dadak kewan-kewan sak kebun binatang. Ki metu kabeh sembarang kalir. Ana wong kaget muni jaran. Ana wong kaget muni kewan-kewan sikil papat, apa ae lah iku. Berarti termasuk akhlakul karimah napa akhlakul madmumah? Madmumah. Lah niku kedah dibiasakan dan tidak bisa kalau tidak dipaksa. Orang bisa itu karena lah kula pun kulino nek kaget iku ya muni kaya ngono kuwi. Pripun? Nggih mboten napa-napa. Mulai belajar, mulai berusaha. Dan yo senenge jenengan anak-anake solih-solihah. Ape nandi nak? Badhe teng pundi nak? Kok wis ayu sore-sore? Arep mangkat ngaji, Bu. Seneng napa mboten? Seneng. Badhe ning ndi nak? Kok wis ayu sore-sore wis atus arep ning endi? Badhe mendem, Bu. Seneng napa mboten? Mboten, ora susah. Dan yo senenge wong tuwa, anake sore-sore wis atus, wajahnya cantik, klambine resik, akhlake baik, apik. Seneng napa mboten? Seneng, sampai digambarkan di sebuah lagu. Bocah cilik jejer mare sandangane resik tumindae becik sandangane resik. Ibu semerap lagu niki berarti nggih? Oh semerap, apal. Nak mboten apal tumut sholawatane kan gampang. Sholli wa sallim. Ndang ngoten nggih. Pun nemu nadae sampun, pun nemu. Pun bocah cilik jejer mare sandangane resik tumindae becik sandangane resik tumindae becik. Penemu? Sampun nemu napa dereng? Sampun. Bocah penemu. Sholli wa salim ndang nggih. Sholli wa salim daiman Allahumma sholli wa salim daiman
biasane nak kula jamaah semangat nggih biasane. Bimang qad wahada. Ngono. Biasane. Biasane. Nek jenengan kan mboten. Bimang qad wahada. Oh, tepuk tangan ta? Tepuk tangan. Ngono. Ora pas ngono lho. Sajane bimang qad wahada. Ngono kudune. Hah? Baleni. Berarti niki lanjut terus. Kula baleni saref meneh, mengke langsung niku lho nggih, tepuk tangan lho nggih. Janji. Mengko langsung bimang qad wahada. Dititeni nggih. Dititeni. Kula tambahi sitok maneh nggih. Saniki sedaya tangane diangkat kabeh. Ora tak bujuki meh. Sing angkat tangane tak dungane iso budal umroh. Becek-becek ketite anak wadon resik-resik. Cilik ngaji ndak, cilik ngaji besok gede dadi wong aji. Becek-becek ketite anak wadon resik-resik. Cilik ngaji ndak, cilik ngaji besok gede dadi wong aji. Cilik ngaji nduk, cilik ngaji besok gede dadi wong aji. Sholli wa sallim iman Allahumma sholli iman Allahumma wal ali iman والآل والأصحاب بما قد وهدى. Ngapunten sik. Lan apa kok atik ditambahi wow. Apa kok kaya ngono kuwi? Ben ati. Wis ora apa-apa. Berarti saking semangate ngoten nggih Bu nggih. Sampai mau ana sing mencolot Bu. Bimang qad wahada. Arek cilik ning tengah-tengah ku lho. Klambine kotak-kotak. Kelarene purun mriki mboten. Sing mencolot mau lho. Arek sing mencolot ning tengah-tengah mau lho, klambi kotak-kotak mau lho. Lanene purun mriki napa mboten tak sangoni? Ndi larene ndi? Purun apa mboten? Nak mboten purun aja dipaksa. Nak mboten purun aja dipaksa. Nak mboten purun aja purun. Purun, monggo, kesini. Sini, arek mencolot kene, le, sini le. Jemput Pak Banser. Mantep Banser ki. Monggo. Yo, sini. Loh, arek aja dipaksa tapi nek ora gelem. Nak gelem monggo ayo sini sayangku. Sini. Lewatan dia. Nggih. Bimang qad wahada. Mencolot. Gendong Pak Banser. Iya. Merigi. Sini cintaku. Ya, cuwilik ya arek nggih. Berarti laris kan si arek iki paling. Kelas 1 paling. Nek TK paling. Sini. Masya Allah, sini. Ada mic lagi, pinjem mic, nyambut mic. Mereka amit nyon sewu. Cek. Nah ini, kamu pegang ini. Kenapa wajahnya kok kayak sedih ngono? Kenapa? Berdiseneni ibu tak sampean? Ojo sedih wajahnya. Yung guyu lo piye nak guyu? Guyu piye nak guyu?
Ngadep merono guyune piye? Masa ngono guyune? Guyune piye? Guyune ketok untune. Hi, ada. Hi. Siapa namanya? Asmi. Hah? Asmi. Asmi. Jenenge sapa? Namane sampean sapa? Asmi. Asmi. Oh, kelas piro? 1. Oh, kelas 1. 1 SD apa MI? MI. MI. Suarane iso luwe banter maneh ora? Iso ayo. Namanya siapa? Asmi. Asmi. Nama panjangnya siapa? Muhammad Ulil Asmaul Farisi. Azmi. Azmi, kamu sudah kenal sama aku apa belum? Kenal. Kenal di mana? Biasanya lihat di mana? Di YouTube. Di YouTube. Oh, lihat aku ceramah apa sholawatan? Sholawatan. Oh, sholawatan. Sholawatan apa biasanya? Yang dilihat sholawatan apa? Sampeyan duwe utang akeh ta kok wajahe kaya ngono. Ora usah dipikir. Nggih. Engko lunas-lunas dhewe ojo dipikir nggih. Iya, wis ora usah dipikir. Sing sabar ya Mi ya. Pancene urip iku panggone ujian Mi. Sing sabar ya. Yes, ayo maju kene. Maju. Hadep rono Mi. Nah. Asmi, cita-cita pengen jadi apa? Polisi. Polisi, masya Allah, tepuk tangan. Kamu kepengen jadi polisi apa? Sopo ngomong polisi tidur iku? Kenapa kok kepengen jadi polisi? Hah? Kenapa kok kepengen jadi polisi? Karena bisa menangkap maling. Oh, karena bisa menangkap maling. Jadi kepengen jadi polisi karena pengen bisa menangkap maling. Lah ning kene ono malinge ora? Ning kene ada malinge? Ora ono. Lah terus nek ora ono malinge piye? Ya wis ora apa-apa, bingung ya. Rumahnya di mana? Sambi. Hah? Sambi. Sambi itu dekat apa jauh? Dekat apa jauh? Dari sini? Oh jauh nggih? Masya Allah, naik pesawat? Kamu sama siapa kesini? Kesini sama siapa aja? Ibu, ayah. Ibu ayah ikut semua? Ibu di sini? Ayah di mana ayah? Sana. Di mana? Sana. Di sana iku ndi? Ning endi? Ikut pengajian apa enggak ayahe? Oh enggak, ngeterno tok. Oh ngeterno kene terus ditinggal. Duh, piye? Ayo dijawab, mengko tak sangoni sampean. Ayahe di mana? Di sana. Sana. Wis, pokoknya di sana. Kamu sudah tahu belum biasanya aku gimana peraturannya? Sudah tahu? Belum. Peraturannya adalah setiap kamu bisa menjawab pertanyaanku 1, nilainya 100.000. Ngono ya ora guyu lho, Bu. Kalau 2 berarti 2. Nah, kalau 2 berarti 2000. 2000. Kalau 3 berarti 300.000. Ya wes, engko oleh 2 ya, cek 2000 nggih. Peraturannya setiap kamu bisa menjawab pertanyaan nilainya 100.000. Tapi kamu hadap sana sayangku. Itulah. Jadi lihat kameranya itu biar ayahmu lihat. Ayahmu orang nang kene to. Nggih, ayahmu ndelok ning omah. Ya Allah, wajahnya kok melas temen arek. Peraturannya adalah pertanyaannya ora oleh didudukno, Azmi. Pertanyaannya, jawabannya ora oleh didudukno. Yang kedua, nek ono sing dudukno berarti pertanyaannya batal. Oke, Mi? Nek ora iso berarti tidak lanjut ke pertanyaan selanjutnya. Tapi tenang saja, kamu pasti akan tetap membawa pulang hadiah uang. Nggih. Oke, siap, Mi? Siap? Sudah siap menjawab pertanyaan? Dijawab, Mi. Sudah siap? Dijawab, sudah siap? Siap. Ya polisi kok siap.
Iku polisi kakean utang iku Ming. Ayo, sudah siap menjawab pertanyaan? Siap. Siap. Pertanyaan untuk Azmi. Ada berapa rukun Islam? 5. 1. Syahadat. Syahadat. 2. Sholat. Oh jadi jawab nggih. Mesake larene. Pokoknya sing rame wae mengko ora tak celuk. Sing tak celuk sing anteng. Iki mergo mau ket mau anteng tak delok ning kono mek pengajian anteng. Makane mlebu. Iya, Mas ya wajahe rodok melas kaya ngene iki. Wis ora apa-apa. Balen maneh ya Mi ya, pertanyaane ya Mi ya. Ada berapa rukun Islam? 5. 1. Syahadat. 2. Sholat. 3. Sholat. Ojo ditutupno ya Mas. Ganti pertanyaan Mi. Kamu tahu nggak siapa nama ibunya Rasulullah? Ora usah dipaksa, nek maksudnya nek gampang kok ganti pertanyaan, gampang wae, ora usah susah. Baca ora usah sedih. Siapa nama ibunya Rasulullah? Nabi Muhammad. Nama ibunya Rasulullah Nabi Muhammad. Oke. Ya wes, tak ganti wae pertanyaannya, oke? Karena kamu masih kelas 1 wajar. Tak ganti pertanyaannya. Wes ngene ae gampang wae. Siapa namaku? Umi Laila. Betul. Ya 100.000 nya. Terima kasih. Iya sama-sama. Wajahnya kok tetap susah ngono iku to Mi. Kenapa sih Mi? Sampeyan kakean utang ta Le? Ora usah dipikir utangnya nak. Sampeyan seduluran ana pira? Dulure ana pira dulure? Dulure ana pira? 2. 2. Dulure ana 2. Cewek apa cowok? Cowok. Cowok. Dua-duanya cowok. Ya Allah, koyo arek iki susah temen iki. Ya wis ora apa-apa, tak dungakno sampean bahagia. Ini uangnya mau ditambahi apa udah gitu aja? Udah gitu aja apa tambah? Tambah. Tambah. Wajahnya sedih, ayo sampuni tambah ya. Azmi, kalau mau ditambahi kamu harus sholawatan. Bisa? Bisa. Kan lihat aku biasanya sholawatan. Sholawatan apa biasanya taunya? Kamu bisa lagu ini enggak? Alamate anak bisa? Enggak bisa. Ini. Sluku batok bisa? Enggak bisa. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim bisa? Wis sembarang saisoe Azmi, oke? Sebisanya. Kamu bisanya biasanya apa? Bisi ono. Biasanya isone apa? Sholawatane apa? Sholawatane biasanya isoe apa? Apa? Hah? Gak bisa. Bisa. Ayo coba. Kaping 3 asih. Ayo. Oh, kamera. Ora kerungu. Ayo bareng-bareng ambek aku ayo. Kaping 3 Asih. Bocah cilik. Lah iku iso. Ayo. Iso iki berarti tak siapno duit yo. Kaping 3 Asih ing bocah cilik uga marang tetulur. Gawe becik. Kaping 3. Asih ing bocah cilik uga marang sedulur. Gawe becik. Kaping 4. Aman. Pinter. Anu Ayo bareng-bareng. Kaping 4. Aman. Orang
Hati Pinter. tutur alamate bocah. Alamate jujur. Nani cucur. Terus moga-moga Kita kita bisa ngelampaui iya dunia akhirat anu sare. ora apa-apa wis yang penting tutuk lagune masih bisa tepuk tangan untuk Azmi karena kamu sudah berani maju ke depan. Kamu tadi kan udah dapat 100.000, kita kasih kerudung dari apa mau Ayu Collection JP hah JP hah oh Journey Scarf ini kok nggak seneng ngono sih aja sedih aku sing seneng ngono ya apa nek seneng ngono coba ini loh Mi nak wong seneng nak wong bahagia ngene ngono ae coba alhamdulillah coba alhamdulillah. iya alhamdulillah. Ibumu yang mana tadi nih? Ibumu kerudungnya warna apa? Warna biru. Warna biru. Warna apa kudungnya ibumu? Ibumu kudungnya warna apa? Warna biru. Wah warna biru. Lihat wajah ibumu. Delok ibumu guyang-guyu menesuk tuku lombok. Duit engko kekno ibumu nggih. Nggih, paringi ibuke sampean. Iki kudunge paring ke ibuke sampean. Ini 100.000-nya. Jadi 200.000 sama kerudung. Nggih. Engko kerudunge ki sisane ki tak gawa mulih. Ikhlas ya? Ikhlas. Wis. Tenan lho. Iya, ya wes, kudungnya. Terima kasih. Ya, sama-sama, wes. Nah, ini duitnya loh, orang disokok. Cek. Mari kita lanjutkan pengajian kita. Jadi ibu-ibu sekalian, dua anak soleh-solehan itu idaman semua orang. Semua orang tua pasti menginginkan anak-anaknya soleh-solehan. Wong tua, dua anak soleh-solehan. Niku nggih sungguh. Jadi insyaallah. Arek kok lucu. Wajahnya kayak duwe utang akeh ngono. Walah lele. Mugi-mugi sedaya sing hadir mriki putra-putrine solih-solihah kabeh. Anake apik kabeh. Anake apik kabeh, keluargane bahagia sedaya. Amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahim Maliki yaumiddin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد